menika wonten kediaman pedanipun Bapak Desa Sutaji. Saya tahu loh ya, dari kejauhan sudah terpampang nyata. Kene takok alamat sing kono-kono kenal. Tunggu desa ya kenal. Oh nggih, wong bapake dari warga setempat nggih. Ya, upama ora diserlak karo maksud ya ora apa-apa. Oh nggih. Pak golek dalem Pak Ingki paling gampang. Oh, paling gampang wae. Ya, mesti kenal. Dalem Pak Ingki pundi? Oh nggih, iku Mbak nyaman banget. Iya, betul. Monggo Ibu, Bapak sinambi dahar, sinambi mirengaken lipur saking kanca-kanca Ernanda Music. Nggih. Wekasan mung welingku. Bapak niko kadut penari latar. Pak Suwono betul. Pak Suwono dan kawan-kawan niko. Among tamu. Pak Yuwono. Pak Yuwono. Oh jee niko. Iya. Sinabi dados among tamu nggih sinabi dados penari latar niko. Okay. Ini didukung sepenuhnya dari Azaro. Jee. Luar biasa niko nggih mas. Saka ngalian. Wah ini pimpinannya ganteng banget. Baik, teman bagus. Kita dulu, ya. Teman seprofesi ya. Bari. Sekarang jadi ya. Bos alhamdulillah. Ini kabar kami dapat dikat dari Wahyu video syuting. Ya. Ya, jadi ada kawasan gembong. Afi, kalau percaya. Orang kelem guyu. Singgi, oh itu yang pakai putih ya. Yopi, oke yuk dilanjut maka. Tumete sing waspoku. Mohon keaturan kalau mau Pak Dendet, wonten mawar biru.